awak wis rada penak ketok iki. Wayah balas dendam iki. Salah aku ndelingi ning warung di jur cacah nom-noman taek kae. Patremo aku. Ketanono. Tapi nek tak parani dhewe iki ora mungkin. Mesti aku kalah meneh. Sapa iki? Wong lek bos ngomong dhewe iki. Kebetulan kowe lek kene. Aja sayo. Nang ndi? Sawah. Marane wong-wong nom-noman taek kok sing anu aku. Ora trimo aku. Biasane wong nek nyane kene sawah. Ayo langsung marane yuk. Yo. Ayo tenan to. Komplotane nang kene sitok kae. Asli endi? Ayo. Oh iya, cekel sitok kae engko liyane mesti do kene. Iya. Kok kono ya? Iya, kok kene ya? Iya. Ayo. Ayo. Rene ngapa bisa? Ampun, Lek. Ampun, Lek. Dudu kaca mandi. Ampun, Lek. Karung. Dudi, kan sampean ndi? Aku lek. Iki lek tak dudi lek. Ndi? Ono lek. Dudi, kan sampean. Iki lek. Heh. Bola kok kapake? Cono. Piye masuk ngene? Aku ora arep. Wis bas ndam. Wis ndam apa? Kowe ndek ngene nang warung. Ngantemi aku. Lepi ye. Saiki aku arep takok, jek wani ora kowe? Hah? Wani sepi ta nang kene? Sarku. Iya. Aku wingi ngombe. Lah sarapa ngombe? Tapi ning sawah. Telo iki jek son jawab. Jek sangar kowe sebule. Kata apa-apa ke kowe? Kancam lanane ndi? Gelu gedo macul. Arek kok kapake. Beten ana. Jenengan kancamu? Kowe. Wah, kemu sing kaya kancamu, sitok. Saiki aku nek kaya kowe. Jelas-jelas sik sangar ora. Sarmu sepira? Aku ning nang sawahku. Aku ning macul. Lah sangar apa? Tapi nggo cendok. Sangar to. Jos, sangar kok sebelah le. Kancamu lali do ndene. Kae, karit. Tenan ana mati. Ale, yo. Ampun, Lek. Gedhe kancamu. Kuwi, Lek. Ngopo? Aku rene iki modelan mesti bales dendam. Kancamu loro lho. Tak tekoke kabeh. Saiki giliranmu. Jajal sik sangar ora. Sarmu sepira? Wani turu ning sawah. Aku wingi ngarit, Lek. Biasa, sar apa? Tapi go gunting, Lek. Sangar kan? Piye, Lek? Bisa sangaran aku? Asem kowe. Jebul jek sangar kowe. Kancamu lali ning ndi? Kalek jek dumacul kalek. Takokane genti jajal jek sangar ora. Nek ora sangar, mati. Hei. Wah, iki ngabut-ngabut cok. Tinggal mana? Yo, tinggal ngene wae. Ben kapok kok. Lha iki sih tak tutai. Iya. Wei, piye lek? Oke. Aku rene iki mu, dalam mesti balas dendam. Ampun lek, ampun. Ora urusan. Iya. Saiki aku arep takokne. Besok sik sangar ora kowe? Takok piye lek? Sangarmu sepira? Wani masalah nang kene. Aku wingi nandur pari lek. Sangar apa nandur pari? Mbok kowe yo iso. Tapi tukule suket teki. Piye lek? Sik sangar apa aku? Sik sangar sebule kowe lek. Kok sampe saiki ndi? Nang endi yo lek, ora mudeng aku lek. Sebelah kono kae lek, ketok lek. Ketok ana ketemu tak. Duh, nek ora ndek sangar. Ayo, yo. Ayo, kene yo. Jampu tenan kok, seloro mah ora ketemu ki piye iki yo. Marang arep marip. Terus ana yo? Yo.
Loro sesok kudune temu. Nek ora temu ya sembah. Kudu temu tak. Iya, siap. Yo. Wis sedang kurang rampung iki. Cek kurang wong loro nek. Nane kan nang sawah biasane. Yo. Ayo warnane yo. Yo. Ayo. Ayo. Wah, panjang umur dah. Bocah sitok nang kono kae. Ayo langsung parani wae. Ayo. Ngapa? Wah, aku rene iki dalam mesti balas dendam. Soale aku ambek kanca-kancamu kae nang warung, ngantemnya aku. Saiki aku siarep tak kok ambek kowe. Jajal sik sangar ora. Sangar sepiro? Wani nang kene. Aku ora sangar, Le. Tapi bojoku telu, siji. Loro. Telu. Lah piye sangar ora? Akeh amu. Wah, aku sutok ora entek kok. Kowe telu, malah men kowe. Iya, nikmat malah telu. Wes, sangar kowe. Tak ampuni kowe. Besok nah kowe ora sangar, tak ijak-ijak kowe. Kacamu sisine di. Mbok agek ning ndi mau ora mudeng aku. Wes. Ayo. Ayo. Wah, terakhir guys sing di sini dah. Yo. Mati kan kok. Ayo, ayo. Sik. Lah balik. Enggak gua ngiseng kowe. Wah, aku rene mudul mesti bos ndang. Njen apa, Lek? Wah, bengi-bengi kae ngantemnya aku nang warung. Warung sapa? Warung Blajo. Oh iya, Lek, ha Lek. Sae ka aku tak kok. Blajo kok sik sangar ora. Sangar sepira? Wani ngiseng nang kene. Tentu saja masih sangar, Lek. Lah terus sangarmu apa? Aku wingi nyedot sumur, Lek. Sangare apa? Tapi gue sedotan. Sangar ora. Weh, di sangar ora, Lek. Pake kamu. Jos, wes, sangar sepolisian gue. Wes. Mangkal gue, Lek. Ayo, ayo. Lah, masem nang kok. Gagal meneh kuwi, ya. Aku bingung gue cara apa meneh, yo. Wes pak siji kalah. Pak loro kalah. Masa pak liar kalah meneh. Jane iki sing goblok ya aku apa? Ora sing pinter iki. Berarti aku. Bingung ngakar nggo cara apa neh. Lah. Padha iki. Duh. Tengah loro men iki. Enak ae sayo. Ayo. Masal ladhe karo aku iki kae. Tenan aku wis saiki klenger iki tak marep bolok sik lah. Wih, aku iki wingi pas masuk iki diparani preman sangar kene. Masa? Andoen kok. Kowe diparani nang ndi? Nang sawah ngono Mas Cok Macul. Waduh aku agak ngising lho diparani. Tenan kok. Waduh aku iya. Iya. Iya aku iya kok. Aku ditokoki sangar neh lek. Berarti KHB TKI lebih yang itu ya ini rencananya ini boleh ya, mungkin anu di proyeknya bareng-bareng ini entah ini yang saya keplah keplah biasanya utaknya terdias kalau ngerjain preman kayak taek kayak di polisi bener lu kek wih konti konti bos lagi saya bos ini aku di ini aku di mau ke reti preman sangat yang di ini kayak ngerti ini arep nang kali iki to niki. Ayo parani matuk ora dhewe. Kali. Kali. Nang kali. Nang kali. Oh, kono kae. Tapi nanti kapake. Nek ketemu. Piye dikapake? Sekso ya. Sekso. Kowe dingi dikapake yo. Lah aku dingi dia di karo kae. Iwas ayo. Tarik aku. Ayo bubuk dulu. Ayo. Ayo, ayo.
Iki bocah iki kok ya wedi wis ngarep-arep iki. Ampun. Ora, Bu. Ora. Ayo piye matek apa iki? Jomblo kowe iki lho. Sisi mau ora candek, Bos. Mam, Ma. Tolong, ampun, Om. Ayo. Meneh aku le, ora le, tulung le, tulung. Apa? Sarmu sepi rawane klekaran ning sawah. Aku iki ngaret le. Biasa. Wah, aku renar dalam. Iya. Ji, ra. Di perona iya. Wih. Ulok. Ulok. Jujur. Ya cindro nih. Ini sama si. Wih. Ada nih. Ngoseng.